air tekaning batinmu Puntadewa. Nyuwun pangestu menika piandel kula wujud jamus kalima sada inggih jimat kalimat syahadat sinuwun. Raden Puntadewa kula wonten dawuh. Iya, tak tampa nggone sira sowan ana ngarsaning ingsun. Mung wae kowe kama wani ngesuk-esuk marang kawulaku. Puntadewa, duwe niat apa nggonmu wektu iki? Kama wani mbabati Wanawisamarta. Wanamarta iki mangka iki negaraku. Puntadewa, sinuwun nyuwun pangapunten. Kula nyuni dipalilah kula badhe mbangun negari enggal sarta tumataning tatanan enggal ingkang adhedhasar adil. Kosik sira iku aja ambek songah ing sesongaran. Ing atase ingsun jejegake negaraku Cintakapura iki wis mataun-taun. Mbudidaya mbecikake negaraku, mulyakake kawulaku tumataning panguripan. Hananging saiki mok peksa sira iku wis ngesuk-esuk marang kamulyanku. Puntadewa, sinuwun panjenengan ampun kalentuing panampi. Kula boten badhe bibrah pranatan, nanging kula lan panjenengan menika namung tunggil papan siji panggenan siji jaman. Mila kalilan ana kula udu jiwa raga kangge mbangun dumateng kawula ing Cintakapura menika sinuwun. Puntadewa, kula wonten dawuh, aku durung percaya marang lekasmu. Aku durung percaya marang lekasmu. Merga saiki akeh-akeh padha ngumbar janji marang kawulane. Aku tak takon marang kowe Raden Puntadewa, sing bakal kok mulyakake iki kawula sing endi? Monggo ing antarane kawulaku lan kawulamu beda ing samubarang, ora padha panyawangi, beda budayane, beda watake. Puntadewa, inggih sinuwun. Kanthi menika menawi paduka purun nyengkuyung bentenipun perkawis boten dados sepalang dumateng gegayuhan kula. Lho, kok nganti kandel panyawangmu? Mongko angel-angele menungsa yen wis padha dadi pangarsa, yen wis padha dadi pemimpin, duwe kapercayan marang kawulane, dinemune ora gampang jalaran yen sira ora bisa nggambuhake ing antarane kang emong lawan sing dimong. Tangih yen bisa kasembadan panjang kamu. Mongko uripe menungsa kuwi padha koncatan jati diri, warsuh ing antarane katresnan kelawan kewajiban. Kabeh mungiblat marang kadonyan, semsem marang pangalembana. Olah pakartine menungsa kang kaya mengkono mau, dasaranane mung milik gendong lali. Mongko yen wis milik gendong lali padha ora tentrem uripe, padha jigal-jigalan, rebutan panguwasan, rebutan derajat, wekasane rebutan kursi, rebutan kawibawan. Puntadewa, menungsa yen tanpa bondo kurang aji, kosok baleni jiwane kelebon bondo tambah bebayani. Saiki ngene, aku tak takon karo kowe Puntadewa, sing bakal kok mulyakake iki kawula sing endi? Monggo ing antarane kawulaku lan kawulamu beda samubarang, ora padha panyawangi, beda budayane, beda watake. Puntadewa, sinuwun sarana anggen kula badhe mbangun negari, mugi dados kekiyatan praja. Anggen kula bekti dhateng pangeran, welas asih dhateng sesami, nunggil raos, nunggil ing pamanggih. Adhedhasar awrat sami dipun cangking ugi dipun sanggi.
saged budidaya dhateng sedaya panggesangan wontening ngangka kalih kanthi awewaton utuh negari ampun ngantos petal ampun ngantos rebah supados negari menika nunggil ing samukawis nadyan benten-benten ing bab panembah basa adat namung sedayanipun pun budidaya manunggal raos ampun ngantos sungkrah tunggal bangsa mekaten sinuwun Puntadewa kabeh mau mung kandhek ana tembungmu Puntadewa aku durung percaya marang pangucapmu Puntadewa sinuwun nyuwun sewu kedahipun Alindra mekaten kedah mumpuni samukawis lair batin kawruh menapa kemawon sugih kadigdayan sugih lelabuhan ingkang utami mugi saged kinarya colok sak lebete pepeling mugi saged dados ewah-ewahan sak lebete gesang kula dadosa pangarsaning negari manca dadosa tentrem negari sanes kepara wekasanipun saged mulyakaken dhateng kawula ing Cintaka-pura menika sinuwun. Iya. Saiki ngene. Banjur piyandel apa sing mok nggo landhesan nggonmu bakal ngasta marang pemerintahan iki. Monggo wong dadi ratu kuwi ora baen-baen, ora sinangga miring, ora sinangga enak kabeh enak. Wong dadi ratu kudu gelem momong wong sak praja kang beda-beda penemune suku bangsa lan golongane. Gagi Puntadewa. Piyandelmu apa lair tekaning batinmu Puntadewa? Nyuwun pangestu. Menika piyandel kula wujud jamus kalimasada inggih jimat kalimat syahadat sinuwun. Yen kaya mangkono aku titip negaraku Raden terus wewangunan kang sak temene bebasan wong mlaku kandhek ana tengahing dalan titip kawula Cintaka-pura titip kamulyaning para keluarga lan masyarakatku Raden aku percaya lamun to Kalimasada wis dadi gegebangan kita nggonmu bakal ngasta marang pemerintahan iki ya mung dieling yen nganti kuwi ora wagang mulyakake kawulaku Cintaka-pura bakal tak pundhut bali Raden.